Sih katosan kalian Gusti Prabu Sasra Windu jenengan ampun wani-wani kali kula. Kalau Pak Kapuro, Pak Lengger, dituruti baik apa sak perintah itu kok turuti? Iki siap. Pun sewu iki Pak Lengger. Iki masalah iki. Iki wis kudu mawane dhewe. Dadi harus ngene. Terus aja kuwe, dadi ben ngomongne Pernah memang boleh tok lho kan jadi kari batin ya apa kan ini. Niku pangapunten Mbak Sandra. Nggih. Jenengan sediki manggere teng pundi? Ke dari Nampung Mas. Sinaune teng pundi? Teng isi Surakarta. Sing didherekaken sediki Mas dalam sinten? Pak Kianung Bijukangko. Anom Bijukangko nggih. Nggih. Ibune sinten? Ibu Dhi Kurniawati. Pengendange sinten teng mriku? Dodo. Oh Pak Eko Widodo, ah wis. Ning wong gandeng pun jenengan niku ginderekna ratus sekapura. Togo kuwi nang kene kita dadi wong ngaji. Tulung nyung gawe kena parikan. Pringulung dilancipi najan burung wis nyicipi. Wong aku kudu manut karo Pak. Manut ora manut balang gelas ya. Pringulung dilancipi najan burung wis nyicipi. Ayo kowe. Cengkoke kudu kowe. Piye piye piye. Ya enak. Enak banget. Sarawito si apa mbek iki ora kelas. Sombong iku. Dijong maning apa ora? Jong maning apa ora? Jong maning apa ora nang kok? Jong. Orang ngaru ya mas Bu. Orang ngaru, ini mbok bukti. Orang gak jokok. Udah pangani jagung ke mawon. Orang gak jokok. Tinggon baik pak pikirnya. Kayak ini buatan. Kenok kok. Oke, oke. Gak pernah ngisun nonang dulu ya. Wih, susah. Yeh, yeh. Sambang kok kok.